Don't forget to click subscribe, like, share, and comment. Thank you. Luar biasa. Sik to, aja ngelakoni. Salam alaika ya Nabi, salam alaika, salawatullah alaika, Allah ya Nabi, salam alaika ya Rasul. Wes go ke. Alaika ya Nabi, salam alaika, alaika. Weh, tandurane wong aja wadeboli. Weh. Tandurane aja Mas, tandurane aja Mas. Wes Mas, wes. Kendangnya aja duncalne Mas, kendangnya aja duncalne. Mas, urung wae panen pelem Mas. Aja panen sih Mas. Wes Mas, wes. Anu. Wes Mas, antri bariki andung sembako Mas weh. Ra iso. Duduk panggung. Buduk. BLT cair. Linggo, duduk panggung, duduk. Coba. Ayo kiri terus kiri. Putar. Oh. Mas, bantengane tokne ora iki? Saiki pokok kose. Jame selak tek iki ndang metu ndang brok. Wes, linggo, ru biru. Kuwi linggo, kowe nyapo? Sisi meme bare diucalne. Oh! Linggo hol pedel sirahmu kowe ngono. Kae lho. Aku bingung. Rahul Mulpak. 3 minggu ra ketemu kerja. Model apa iki Mang Iwan? Oke, sikat. Oke. Matur suwun kagem sedayanipun. Iki lho panganan. Atur suwun kagem bujang enok telat. Ayo. Sama weh, kita udah linggo, kita udah linggo. Angkat tanganmu war. Bojone ame isin lho ngono. Bojone ame isin lho ngono. Pak-pakan capiye. Aja pak kendani Mas, isin-isini Mas. Sing delok gila. Ayo kene. Karetaning dening Sang Prabu Singa Kumbang kanana kang bisa ngalang-alangi
Kaping dening Sang Prabu Singha Kubang Tanana kang bisa ngalang-alangi prajurit Sewu Negara ora bakal mundur ngrindaning Sang Prabu Singha Kubang. Rindu mawur wow mangarawurmu Lemu doa, hei. Tengarane sore kang maguru gongso tetek Adya Butula ora patriting turangga ngesti ora kata Ojo lalayu Sing okupan hak araya mring Sang Hyang Bathara Kala minangka dewane Kamurkanda. Ehat. Yuk. Loh.
Nyuwun sewu punyuke metu, nyuwun sewu punyuke metu. Wah, Pak Pare punyuk ya pinter bae. Wah. Sandingmu iso ora wis swara punyuk. Iso ora swara punyuk? Kaya punyuk. Saya elit Mas Tapil. Sawangi. Linmas. Tak kira lek Linmas yang betul. Baik banget kan. Linmas. Salam Gus. Ojo Mas tenang Mas. Iki tak amane Mas kabeh tak amane. Tak amane Mas. Inggir oleh Suro Linmas Suro ayo Solai Linmas Jotos Linmas Sikatan wetak no Linmas Wonge dhewe kuwi. Amblek. Linmas Raden Suro Semangat pikulun. Mas nyun sewu. Sing nek mudun sik. Ambles. Genjote ambles nyun sewu. Genjote ambles Mas. Nyun sewu. Mudun. Wis, anggotane ning isore, anggota bareng ning isore. Ra iso. Trok mudun. Genjote ambles. Ayo mudun. Ning isore. Ambles. Sing uduk panitia medun se. Tenang dan. Yo kondusif ditata se. Yo. Duduk manis. Grik, mudua, warono kancane, mudua. Grik. Lanjut. Ora leh
Aja tos-tosan lo ya. Kocotekon Raden Suro. Ora nek gelut-gelutan lo ya. Suro. Wes wayahe Raden Suro. Sing duduk penonton sampean mudhun riyen. Genjote pun ambles. Lang, Gilang. Sing duduk kru kon mudhun. Lang, genjote ambles lang. Gilang. Gilang. Genjote ambles. Ayo. Genjote ambles. Genjote ambles. Ngapunten saestu. Mas, ngapunten saestu. Genjote ambles. Gilang. Gilang tok, Mas. Oh. Lang Gilang, meduna lang. Genjote ambles. Di antara penonton sing bobote saking kasengah mek kowe tok lah. Yo. Arya Budaya. Ayo. Jos, nanti kamu kebidek. Saya tak cek saya tak cek Sapa? Wonge teko, sing tukang gelut wonge teko.
Sing tukang gelut wonge teko. Aja badem, Kang. Hei, hei, hei. Wes, sing badem mutis. Sing badem mutis masanen ra apa-apa. Halal hukume. Cekelon sing badem mutis. Sing badem mutis halal. Mlebu. Sing tangane luka mlebu. Sing tangan Pak lebokne sik di kacari jeruk pecel ben gurih. Wes. Kondusif. Hei, wes aman apa urung? Mas, sini dhuwur panggung rada muduna, Mas. Panggunge ambles. Gembos ora dikompok ki mau panggunge. Coklek tangane coklek. Mas, Wes. ngapunten nyuwun. Ya, temanku nang dogong ngene iki lho. Ya. Lanjut. Sing ndur kecat mudun. Hei. Sing ndur kecat mudun. Hei, sini dua panggung medun. Kalau. Medun. Awas. Lo. Pancing nih. Goyangane dulu. Persiapan sebarok persiapan. Selalu di hati. Ya, untuk yang di luar dari panitia mohon turun dari panggung. Panggung mulai ambles dulur. Ayo, untuk bola kadang keamanan di luar panggung mohon turun untuk mendapatkan di sekitar antara panggung dan pagar agar turun biar panggung tidak anjlok. Acara akan dilanjutkan lagi dulur. Lanjut dari ambak-ambak rojo bagindo singo barong sobat dewa palale dulur. Saya minta perwakilan dari konco-konco katal semua untuk selalu kondusif. Kabeh bolone dewe, kabeh dulure dewe dulur. Masih bisa dilanjut.
Oke. Dokong lho iki. Ojo enek huru-hara, ojo enek gemberan. Oke. WAB. Ojo lali dulur tanggal 6. Ojo lali tanggal 6. Lapangan Kelurahan Blitar dulur. Gini jebar, gini gar. Terima kasih. Sekali terima kasih untuk Bapak Keamanan Polsek Kanigoro, Koramil Kanigoro, Bolo-bolo, Mas Lukman, terima kasih. Dulur-dulur, terima kasih.